ngene iki apa ora gayeng. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih petruk. Lho, napa kowe wis malih to? Ngilu sik, ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara wereku Dara. Ngopo kaya ban rembos? Wereku Dara ini arep omong mesti. Wah. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gede ke sithik. Ngono nang jeblok. Ora. Kok rajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Onto sinduk. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula anak onto sinduk. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik.